Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jami'i khalihin dan anbiya wal mursalin wal malaikatil mukarramin wa jami'i tabi'in wa tabi'at tabi'in wa nabiyyil mursalin nabiyyin jami'i ulama'il amilin wa syuhada'i salihin wa musannifin wa muhaddithin wa ulama'i mujtahidin khususan Imam Abi Hanifah wa Imam Malik wa Imam Syafi'i wa Imam Ahmad wa Imam Abi Hasan al-Asy'ari wa Imam Abi Mansur al-Maturidi wa Imam Al-Ghazali wa Imam Al-Baghdadi wa ila jami'il awliya wa khudna syaikhul qadir al-jinawi wa radhiyallahu anhu syaikhul Hasan al-Syadili wa radhiyallahu anhu wa jami'il qissa wa lisan fi kulli sa'udihim jami'il masyayikhina li masyayikh Musa al-Sadat jami'il talabin al-midatina wa azwajihim wa auladihim wa dhurriyyatihim wa usuli muhtasabihim wa li jami'i abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa amamina wa amatina wa akhwalina wa akhwalatina wa usulina wa qur'ana wa sabil muslimin wa dhallahu alaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal ahya'i wal amwat wa nakhusu khususan ila jami'i man hadara fi majlisina hadha jama'a musallal jahidi pada khususan ila jami' khalilal muslimin astajib dari kita akan musannifah wa binatan kalah dan susah mungkin lebih barang sehat kita mengikuti pada khususan ila jami' khalilal muslimin jadi nabi Gaza wa fi Palestina wa fi Suriah wa fi Yaman wa fi Libanon wa fi Aceh wa fi Sumatera Utara wa fi Sumatera Barat wa fi kulli makan wa zaman al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Para sesepuh bini sepuh, para alim ulama sedaya jamaah musalla JP ingkang kula hormati. Saderenge kita ngaos babagan masalah Isra Mi'raj. Monggo kula dherekaken nata niat rumiyin nggih. Mangke kula sing maos nanti jenengan langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an ahdura Dzikrul Isra'i wal Mi'raji mithlama nawa aslafunas sholihun wa biniyati
ziyadatil iman wat taqwa wal mahabbah wal qurbi ilallahi ta'ala wa ila rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslafinas sholihin wa ala kulli niyatin sholihatin fi khairin wa afiyatin wa salamatin fid dunya wal akhirah. Allahumma Gusti Allah kula niat nekani peringatan Isra Mi'raj kados niatipun para ulama salaf soleh lan kelawan niat tambahipun iman takwa mahabbah lan peparek dumateng Allah Ta'ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan para ulama salaf soleh lan kelawan sedaya niat kang soleh-soleh kang bagus-bagus ing dalem selamat dunia ngantos akhirat. Amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu ingkang hormati sedaya jamaah, pengawasan Isra Mi'raj niku nek mung kula niku dibagi tiga. Pembahasanipun dibagi tiga, dicampur niku rada hebat. Maka dibagi tiga. Niki sakniki kula tawani riyin. Niki ngaose rejepan napa Isra Mi'raj, napa salat. Nek rejepan berarti bahas bulan Rejab. Niku kinten-kinten dangune sak jam. Bahas Isra Mi'raj sak jam. Bahas salate sak jam. Nek pengen full ya 3 jam minimal itu. Minimal. Nah, jadi kan kita piang mboten. Baksone mung kelas. Sing badhe tanduk monggo. Nek bahas Jepang bisa itu sak jam tenan. Mergi sing dibahas masalah ini kuwatasan. Mboten saged dicampur, nek dicampur malah mboten maksimal. Bahas Isra Mi'raj nggih khusus saestu. Dibahas Isra Mi'raj niku namung sayap niku. Dereng ditambahi sing niku. Pun karena mriki kula pun nate bahas masalah Rejab kali pun nate bahas masalah salat jamaah, sakniki kula bahas Isra Mi'raj ngoten mawon nggih. Isra Mi'raj niku nek mung napa pengertosan sing paling umum kita ngertosi iki kaya lagu niku lho Pak. Lagu di suatu malam niku. Niku perjalanan Kanjeng Nabi awit di malam hari, perjalanan Nabi di malam hari mulai saking Masjidil Haram lajeng teng Masjidil Aqsa, lajeng minggah malih langit sab setunggal kali 3 sampai Sidratul Muntaha. Kangge nanti perintah napa? Salat gansal wekdal. Niku pengertosan paling umum. Pengertosan paling umum niku ngoten niku. Nah, Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku nek teng Quran niku disebut napa teng 2 surat. Sing diwaos sebagai wau niku sing Isra mawon. Nggih niku ten surat Al-Isra ayat 1 niku Isra mawon. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu
linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Niku Isra Mi'raj sampai Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Lah munggahe niku dibahas teng surat An-Najm. Wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma rawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha wa syahidul huwa dzul mirrafas. Sampai seterusnya sampai ayat 19. Nek boten 18 bisa 19. Makanya yang lafaz inda sidratil muntaha niku teng surat An-Najm dadi digabungno biasane wonten. Nah, Isra Mi'raj niku sakjane mboten sepakat, mboten usah kita buru Isra Mi'raj kudu diadakno tanggal 17 Rejab kaya teng kalender, sakjane mboten usah, mboten usah. Jenengan badhe ngawiti monggo, ngentune nggih monggo mboten masalah. Bahkan umpami jenengan Isra Mi'raj niku melebet ruwah mboten masalah. Wong namung peringetan, mboten ngepasi napa pasin mboten. Karena sing kita pendhet niku ilmune Isra Mi'raj niku napa sing saged kita amalaken saking Isra Mi'raj niku napane niku sing paling penting. Mboten ngepasi wektune mboten. Bahkan nek jenengan maos teng ngene Rafiqul Maktum utawa teng kitab lintune niku sakjane ulama boten sepakat tentang taune Isra Mi'raj, tentang bulane, tentang tanggale dintene niku boten sepakat. Sing kadung umum teng kita niku memang umume wis kadung umum, wis kadung mlebu kalender. Nek Isra Mi'raj niku tanggal 17 Rajab niku wis kadung mlebu tanggal. Tapi nek derek ilmune ulama boten. Ulama itu beda-beda. Nek sing mastani napa niku Isra Mi'raj niku taun gangsal kenabian. Jadi Sayyidah Khadijah niku tasih menangi Isra Mi'raj. Karena Sayyidah Khadijah niku nate sholat kali Kanjeng Nabi. Berarti kan Isra Mi'raj riyen nembe sholat niku ulama sebagian mastani ngoten. Enten sing mastani 3 tahun sadurunge hijrah, enten sing kali tahun sadurunge hijrah, enten sing setahun sadurunge hijrah. Boten sami para ulama niku. Enten sing nyebute wulan Rejab kaya ngene iki. Enten sing nyebute wulan Syawal lho. Dadi enten sing nyebut Rejab apa Isra Mi'raj niku wulan Syawal. Enten sing nyebut wulan Dzulqa'dah, enten sing nyebut wulan Dzulhijjah. Bahkan enten sing nyebut niku wulan Ramadan. Dadi Nabi Ramadan niku Isra Mi'raj. Enten sing nyebut boten sepakat ulama niku. Dintene mboten sami, enten sing nyebut niku Jumat malam Setu, enten sing Sabtu malam Ahad, enten sing Senin. Dadi ulama niku mboten sami, mangke napa jenengan pirsani teng kitab niku sampai lek kula hitung niku 22 pendapat. Bedane ulama tentang nentokno waktu Isra Mi'raj. Tapi sing jelas ngeten. Nabi Isra Mi'raj niku mboten namung ping setunggal. Mboten ping setunggal. Enten sing mastani ping kalih, enten sing ping 3 malah. Sing ping kalih niku Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku mimpi riye. Awale niku mimpi riye. Kangge persiapan Kanjeng Nabi. Soal Isra Mi'raj niku peristiwa sing ageng, lek langsung Isra Mi'raj kaget Kanjeng Nabi. Makanya diparingi mimpi riye. Niku sami kados badul wahyi. Kanjeng Nabi awal wahyu sing paling umum kita ngertosi kan wahyu pertama Nabi niku yuswane sekawan dosa. Ditampi teng ngene gua Hira. Niku namani surat Al-Alaq 1 sampai 5. Niku sing paling umum. Padahal boten saderenge niku teng gua Hira Nabi pun mimpi wahyu. Makanya mimpine Kanjeng Nabi maka betul-betul ini perlu kita standar ini. Kanjeng Nabi sadurunge nampani wahyu teng ngene gua Hira niku Nabi mimpi riye. Mimpi riye nembe mangke nampani wahyu saestu. Makane Kanjeng Nabi niku mimpine benten kalih kita. Nek kita mimpi niku bunga tidur kadang godani setan macam-macam.
Tapi nek nabi niku mimpine bagian saka wahyu. Makanya disebut ar-ru'ya as-shadiqah. Mimpine nabi niku mimpi sing tenanan, sing bagian saka wahyu. Isra Mi'raj wonten Kanjeng Nabi niku mimpi riyen nembe kemudian Isra Mi'raj. Isra Mi'raj yang kedua bisa disebut teng Quran niku wau. Lah sak derenge Isra Mi'raj Nabi niku ngalami peristiwa niku falak isodri dibelah dadane kanggo diumbah niku wau atine Kanjeng Nabi diubah. Niku mawon nggih boten ping setunggal, niku ping sekawan. Nabi yuswane tasik sekawan tahun, wekdal tasik dimomong kali Halimah As-Sa'diyah niku nggih dibeleh. Tasik alit niku sampai ke kurang alit malah sekawan tahun. Niku kaca-kacane terus ningali Nabi dibeleh niku sing mlayu niku lho ceritane niku. Niku dibeleh pertama, dioperasi pertama. Nomor kali pas Kanjeng Nabi yuswane sekitar 12 tahun saderenge taklif balik nih saderenge balik. Nomor 3 pas wae Nabi umur sekawan doso pas badhe nampani wahyu. Nomor sekawan badhe Isra Mi'raj. Dadi ping sekawan Nabi dibelek dadane. Niku dibelek dadane tenggene riwayat disebutaken la yashkuru ala mama wala yakhruju damama. Kanjeng Nabi boten krasa lara, Kanjeng Nabi boten medal darahe. Nek bekase enten, bekase. Tapi nek darahe boten medal, terus napa lara nih boten enten. Nggih Kanjeng Nabi. Nah, Isra Mi'raj niku teng Quran diwiwiti kalih lafaz sing spektakuler. Gini ku lafaz tasbih subhana. Subhana niku nek jenengan pirsani teng Quran niku jumlahe 9 dan lafaz tasbih teng Quran niku komplit. Kenging napa kok komplit nggih? Mergi fi'il madhine wonten sabbahallahi ma fis samawati. Niku enten. Bentuk fi'il mudhari'e nggih enten yusabbihu lillah niku nggih enten. Bentuk fi'il amr nggih enten sabbihis rabbikal a'la wonten. Bentuk masdare nggih enten subhana utawa tasbihan niku enten. Sehingga tasbih niku teng Quran niku semua bentuk tasrifannya niku komplit. Terus kali ulama niku hikmahe napa? Hikmahe menungso dikengken maca tasbih setiap waktu. Baik masa lampau, masa sekarang, ataupun di masa yang akan datang. Kengken senantiasa membaca tasbih. Memang dan beberapa riwayat Nabi itu ndeleh beberapa tasbih dan beberapa waktu. Contohnya yang paling umum ini ku badhe sholat. Badhe sholat kan kita diperintah maos zikir tasbih. Ini ten 3 dosa 3, tahmid ping 3 dosa 3, takbir ping 3 dosa 3, jumlahe 99. Mangke sing 100 ditutup kali tahlil. Nomor kali Nabi mulangi tasbih sing saged ngebaki mizan, sing biasanya jenengan waos teng kene tahlilan itu. Kalimatani khafifatani fil mizan, thaqilatani 'alal mizan, habibatani ila rahman. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Dan sebagian riwayat subhanallahil azim dhisik baru subhanallah wa bihamdi, betul masalah. Tapi mriki biasanya subhanallahil azim riyen napa subhanallah bihamdi? Wa bihamdi riyen nggih, mboten napa karena riwayat beda-beda. Intine sami. Niku zikir tasbih sing enteng teng lesan tapi saged ngeboki timbangan ngamal tenggene mizan biji teng akhirat. Tur termasuk tasbih sing paling dicintai kali Allah. Nomor 3 tasbih sing diwelangi Kanjeng Nabi niku tasbih badhe salat sunah fajar utawa sing badhe
qobliyah subuh ya. Enten tiyang niku sowan teng Kanjeng Nabi. Ngeluh masalah kemelaratan. Kanjeng Nabi kula melarat, mbok kula diparingi cara ben mboten terlalu melarat ngoten. Terus Kanjeng Nabi dawuh, "Lho, apa kowe durung ngerti tasbih malaikat?" Dereng Kanjeng Nabi yo napa tasbih? Ya waca niku subhanallah wa bihamdi subhanallahil adzim astagfirullah. Dan sebagian riwayat ditambahi wa atubu ilaihi. Dan sebagian riwayat niku mau sing kapan? Badha salat sunah subuh, iki qobliyah subuh utawa salat sunah fajar sampai sadurunge qomat, sadurunge anu subuh niku nek saged diwaca mi'at amarah ping 100. Lho, yo ora cukup Pak. Nah, carane jenengan nek salat sunah qobliyah subuh aja suwi-suwi. Sing rada cepet ngoten, salat sunah qobliyah subuh rada cepet. Kanjeng Nabi nek teng hadis Sayyidah Aisyah iku salat sunah qobliyah subuh niku khafifatan ya, rakaatan khafifatan. Kanjeng Nabi nglakoni rakaat sadurunge subuh niku kanthi ringan. Sampai-sampai Sayyidah Aisyah nyono koyo-koyo gak maca Fatihah saking cepete. Sehingga ber salat sunah qobliyah subuh saged didhawuhi wiritan kula. Kula nate nyoba saged kok niku. Jadi jarake normal antara adzan salat sunah qobliyah subuh sampai qomat niku jarake paling 7 menit nggih napa 11 menit niku nek dijaluk tasbih niku ping 100 insyaallah nek kulino cepet kok niku sampe. Nah, teng ngene Isra Mi'raj niku diwiwiti ngangge subhana karena kejadian Isra Mi'raj niku termasuk mukjizat, termasuk peristiwa sing luar biasa. Karena luar biasa maka para ulama niku ahli sunnah wal jamaah niku duwe keyakinan Isra Mi'raj niku ruhan wa jasadan dilampahi Kanjeng Nabi baik secara roh maupun sak jasade komplit. Wa yaqadzatan dan dalam keadaan sadar, bukan dalam keadaan tidur, bukan dalam keadaan mimpi. Karena nek Isra Mi'raj niku nggur mimpi utawa nggur nyawane tok Kanjeng Nabi sare terus nyawane dipendet Allah, ruhi dipendet terus Isra Mi'raj niku mboten istimewa. Mboten kabeh wong iso ngakoni kaya ngono. Nek turmale nyebete teng Quran niku bi abdihi bukan bi ruhi abdihi tapi langsung ngangge bi abdihi. Bi abdihi niku berarti komplit, ya ruhi ya jasadi sing melok Isra Mi'raj. Terus kemudian teng Quran niku nyebute asra. Asra niku nek teng ngene ilmu nisorof gitu nggih pondok pesantren. Niku termasuk fi'il sing muta'addi. Fi'il muta'addi itu butuh objek. Artinya Kanjeng Nabi niku mboten mlaku dhewe, tapi dilakokno kali Allah. Jenengan pirsani teng sejarah. Nabi ku mboten gadah rencana, Isra Mi'raj mboten enten rencana. Aku tak mari ngene Isra Mi'raj ngelencer nang langit mboten enten Kanjeng. Niku kan kondisi Nabi lagi susah. Mergi pamane nembe kapundhut Abu Thalib niku tur garwane Sayyidah Khadijah nembe kapundhut pas susah-susahe Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi dituruni malaikat Jibril diparingi kabar badhe nglampahi Isra Mi'raj. Nabi mboten gak ada rencana. Bahkan mboten ngerti sini carane ya opo pokoke manut malaikat Jibril. Numpak buruk ya numpak. Kongkon mudhun ya mudhun, salat ya salat. Kongkon ngimami ya ngimami, tapi mboten gak ada rencana sama sekali. Nabi lugu saestu. Padahal syaratnya dadi nabi, syaratnya kudu lugu. Gak oleh terus duwe planning ngene-ngene mboten asal. Kudu disetir Allah saestu. Terus kemudian tenggene napa niku Isra Mi'raj niku gawe status bi abdi subhanalladzi asra bi abdihi. Bi abdihi niku nek jenengan pirsani teng terjemahan Quran niku Maha Suci Zat yang memperjalankan hambanya di malam hari. Bi abdihi niku hamba. Hamba niku nek bahasa kasar budak. Kawu
kawula. Lho, nyebutnya kok nang kawula. Padahal nabi itu kan yo nabi yo rasul, kok gak nyebutnya bi rasulihi utawa bi nabi yihi. Niku kan koyo-koyo lho, koyo-koyo pelecehan. Kok nyebutnya ngangge bi abdi. Nah, kemuliaan seseorang niku nek mungguhe Allah niku karena piyambake dadi hamba sejati. Nek mungguhe kita dari sudut pandang makhluk niku sing mulya nggih rasul, nabi niku mungguhe kita. Tapi nek mungguhe Allah, semakin tiyang niku ngemawula, semakin tiyang niku taat, justru tiyang niku semakin dadi hamba sing sejati. Karena perintah aslinya Allah tenggene jin kali menungso niku namung dikengken ibadah, kengken ngemawula. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Boten illa liya'budun supaya dadi sugih, supaya dadi pangkat, supaya dadi ngene, boten supaya wong ibadah sing tenan. Bahkan tenggene surat Al-Fajr niku nggih syaraté mlebu swarga niku nek wis diakoni kali Allah dadi hamba sejatine Allah. Maka jeneng pirsani turunane ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadiyya baru wadkhuli fi jannati. Jannati iki ojo kesusu mlebu swarga nek dereng dadi kawula sejatine Allah, nek dereng dadi hamba sejati. Makanya tenggene surat Al-Isra niku terus para mufassir, kalau ada pangkat yang lebih tinggi dari abdul maka pasti akan digunakan abdul. Tapi menurut Allah tidak ada pangkat yang lebih tinggi daripada abdul, sehingga Nabi disebut bi abdi, itu paling tinggi misalnya menurut Allah. Terus lanjutannya ayat Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Nah, lailan berarti kan wayah wengi, wayah wengi. Niku wau kula aturaken bahwa Isra Mi'raj niku terjadi perbedaan ulama sampai 22 pendapat. Perbedaannya boten namung tenggene masalah tahun, tapi kabeh beda. Tahun yo beda pendapat, wulan yo beda pendapat, tanggal yo beda pendapat, enten sing mastani tanggal 17, enten sing mastani tanggal 17. Dino yo beda pendapat. Enten sing mastani malam Jumat, enten sing mastani malam Sabtu, enten sing mastani malam Senin niku. Tapi sing ulama sepakat mung Al-Qur'an Isra Mi'raj itu kedadosane wayah dan terus para ulama niki bunyi ngeten. Nek dipikir-pikir, lako Allah kok ngelakokno Isra Mi'raj kok wayah dan Isra Mi'raj wayah dalu kan mboten enten saksi, Pak. Nggih, mboten enten sing nyekseni. Umpama Isra Mi'raj niku ten wayah siang, wayah mentor-mentor, akeh wong. Terus Nabi tengah-tengah tiba-tiba langsung Isra Mi'raj niku pasti langsung dipercaya wong. Iya betul. Tapi kok kalih Allah itu malah didadekno bengi tur mboten enten sing ngertos. Jenengan riwayat ningalina sejarah niku kan pas Kanjeng Nabi tenggene dalam Umi Hani. Nah, niku terus kilangan Kanjeng Nabi lho. Kanjeng Nabi kok boten enten terus nimbali sederek terus nimbali napa wayasihu bengok-bengok. Ya Muhammad teng pundi jenengan. Boten enten sing semerape Nabi niku sawetara boten enten moro-moro ngilang ngono. Terus moro-moro balik boten gani terus balik. Niku kan nyoba saestu, nyoba kita. Makane Isra Mi'raj niku termasuk dadi ujian keimanan kangge wong Islam wektu niku. Sing pun mantep kaya Sayyidina Abu Bakar, tambah mantep imane. Sing napa niku imane niku dantek-dantek, sing rada ragu-ragu, yo murtad saestu. Aku melok Muhammad iki guru sepiro yakin saiki kok diceritani Isra Mi'raj. Wis lisan murtad, maka murtad.
Makanya peristiwa Isra Mi'raj itu sing murtad kuwata. Sing murtad kuwata. Nabi yo ya Allah kok ya dikek ujian Isra Mi'raj pas wayahe dan kok gak pas wayahe isu. Justru niku rencanane Allah kangge mensterilkan wong Islam. Ben wong Islam ku gak kecampuran sing mamam. Lek sing ragu-ragu metu wae. Islam namung nerima sing wong wis ya bener-bener ya yakin. Makanya Masya Allah ujian keimanan saestu. Lajeng kemudian tempat sing dingge Kanjeng Nabi niku masjid. Minal Masjidil Haram. Mangke lanjutane ilal Masjidil Aqsa. Kanjeng Nabi nanti disuni pirsa kali sahabat. Kanjeng Nabi omah pertama ten donya niku napa? Ya Masjidil Haram sesuai kali dawuh Kanjeng Nabi. Dawuh Allah itu Quran. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bibakkata mubarakallahu jallil alamin. Omah pertama ya berkah Mekah itu utawa Masjidil Haram. Sing kedua napa Kanjeng Nabi? Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis. Kacake pinten antara Masjidil Haram kali Masjidil Aqsa? Kacake namung 40 tahun. Kacake. Terus keutamaane napa? Keutamaane kakasane. Sing kita paling umum ngertosi nek enten 3 masjid nggih, ten donya niki enten 3 masjid sing keutamaane salat niku tikel-tikel. Sing pertama Masjidil Haram, tikel pinten? 100.000 salat. Sak salatan ngungkuli 100.000, mboten madani lho. Niku lafaz hadis mboten takdiru tapi khairun. Salatun fi Masjidil Haram khairun min mi'ati alfi salatin fi ma siwa. Siji salat teng Masjidil Haram niku luwih apik. Mboten madani, kadang-kadang ana sing nyebut siji salat nang Masjidil Haram padha karo ngenyek niku. Termasuk napa Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ku akeh sing nyebut malam Lailatul Qadar sama dengan 1000 kok sama. Wong Qur'ane nyebut khairun min alfi syahrin kok madani. Enggak kok bahasa Arab. Dadi luwih apik iku berarti ngungkuli mbuh pira? Mbuh 200.000, mbuh 300.000, pokoke luwih apik timbang 100.000. Wa sholatun fi masjidi hada. Salat siji salat teng ngene masjid kula, masjid Kanjeng Nabi niku apa namine? Masjid Nabawi. Khairun min alfi sholatin fi ma siwa. Nek salat setunggal salat teng ngene masjid Kanjeng Nabi, masjid Nabi niku luwih apik timbang 1000 salat teng ngene masjid liyane. Wa sholatun fi Masjidil Aqsa fi Baitul Maqdis niku khairun min khamsimi'ati sholatin fi ma siwa. Nek salat teng Baitul Maqdis utawa Masjidil Aqsa niku luwih apik timbang 500 salat teng masjid liyane. Niku keutamaane masjid. Terus kene napa kok nyebut masjid? Simbole kok dadi masjid. Nah, niki kan pembelajaran kan kita Pak Bu, bahwa Isra Mi'raj niku kan tidak terlepas dari perintah salat nggih mboten. Niku sedanten ulama mboten teng sing beda niku. Ijma bahwa perintah salat 5 waktu niku pas wayahe Isra Mi'raj. Cuma waktu Isra Mi'raj kapan niku ulama beda pendapat, mboten masalah. Tapi ulama sepakat nek salat 5 waktu niku nembe diwajibaken sakdadane kundur saking Isra Mi'raj. Lah salat niku berhubungan erat kali masjid. Simbole niku masjid. Sing gedang niku masjid. Masjid niki penting sanget. Bahkan masjid niku nek jenengan pirsani teng ngene Quran, nek boten salah lho nggih kula ngitung. Niku 28 nyebut masjid niku teng ngene Quran. Kuat kata-kata ini nyebut Masjidil Haram kata-kata. Tapi sing jelas teng ngene Quran niku masjid niku salah satu sing disebut niku innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir.
sing iso sing sanggup ngemakmurno masjid, ngemakmurno musala termasuk niki. Niku sing duwe iman tenggene Allah. Jadi tiyang sok kuat salat nang masjid, kuat ngaji nang masjid, nang musala. Niku sing duwe iman kali Allah, sing duwe iman kali dina akhir. Sing boten duwe iman niku boten saged. Mbok japo kaya apa, mbok dadekno pengurus kaya apa nek pancen gak duwe iman gak budal. Lho saestu lho, dikira jenengan niku sing mesti didadekno takmir ditulis pengurus terus jamaah saged. Mboten. Kalau nanti menangi tiyang niku didadekno pengurus nomor 1, tapi ora tau belas nang masjid. Kowe rapat tok lho, budal nang masjid tapi jamaah belas mbuh. Piye karepe didadekno takmir cek budal malah gak budal kok. Wong pancen niku tergantung iman. Tiyang niku nggih siji kampung siji desa, nek tasik ngopeni masjid, ngopeni musala, ngemakmurno masjid, ngemakmurno musala. Niku kalih Allah azab niku ditolak. Cara kabeh turun azab niku mboten siyos. Niki teng hadis qudsi. Hadis qudsi niku dawuhe Allah tapi sing nyampekno Kanjeng Nabi, tapi sanes Al-Qur'an. Terus dawuhe Allah wa izzati wa jalali, demi kemuliaanku. Inilah ahimu fi ahli ardi azaban. Aku sakjane kabeh nurunno azab nang siji daerah, nang siji penduduk. Tapi wa idana dzartu ila umari buyuti. Tapi tak delok kok jek ana wong sing makmurno masjid wal mutahabbina fiyana, jek ana wong sing rukun wal mustaghfirina bil ashar, lan jek ana wong sing wiritan wayah dalu, wayah sahur niku jek ana sing istighfar. Sorof tu dalika anhum, maka aku gak sidur nurmu azab kanggo mereka. Nek dawuh yai kula niku istilah tumbal. Dadi tumbale daerah gak sido kena azab niku telu. Nggih niku wong sing tasik gelem memakmurno masjid, memakmurno musala. Terus wong sing jek gelem urip rukun karo dulure karo tanggane. Terus wong sing jek gelem salat dalu istighfar waya sahur niku insyaallah mboten turun adab, mboten turun belahi tengene daerah. Tur malih masjid niku dadi tandha bakal pikantuk yup-yupane Allah. Benjing tengene akhirat pas mboten enten yup-yupan kejaba namung yup-yupane sabatun yudilluhum yaumala illa enek pitung golongan sing bakal diparingi yup-yupan Allah tenggene dina akhir, dina kiamat, sing boten enten yup-yupan perlindungan kejaba namung yup-yupane perlindungane Allah. Sing pertama disebut al-imamul adil. Niku imam sing adil, pemimpin sing adil bijaksana. Boten namung presiden, boten namung gubernur, boten namung mbah lurah, tapi pemimpin nopo mawon lek dadakno pemimpin kok iso adil, insyaallah mlebu yup-yupane perlindungane Allah. Wa syabun nasya'a fi ibadati rabbih. Lan enek pemuda sing biasane pemuda niku foya-foya, tambah enek pemuda sing mendermakan atau mengabdikan dirinya untuk beribadah pada Allah. Ini jarang saestu. Enten pemuda kok iso salat subuh jamaah, arang-arang. Makane terus wong piye niku nek golek mantu, golek pemuda sing sregep salat jamaah subuh. Insyaallah dadi wong apik. Insyaallah. Niku wong biyen dulu pesen niku nek golek mantu, golek pemuda sing sregep jamaah subuh. Syukur-syukur sakit jamaah mawon niku malah. Nomor 3 gini ku rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid. Wong sing atine gumantung teng masjid. Makane Gus Bahan itu kan gambaraken urip paling keren gini ku urip sing dienggo ibadah tur ngenteni ibadah karo ngelakoni kemanfaatan. Jadi kita ngenteni subuh. Lah ngenteni subuh karo lato iki kan sing gurung subuh. Yaiku ngelakoni kemanfaatan, ngaji, ngomong putra,
muasyarah bil ma'ruf kali keluarga. Nah, mangke subuh badhe subuh kita ngenteni dhuwur nglakoni apa? Oh nyambut gawe, golek rezeki sing halal, nulung wong macam-macam. Dadi urip niku ibadah nglakoni manfaat, ibadah nglakoni manfaat, ibadah muter niku urip sing keren. Nah niku makane masjid niku dadi simbol niku. Tur tenggene masjid niku enten keutamaan-keutamaan. Lah niki sing kadang boten dimiliki musala. Boten dimiliki musala. Ada beberapa persamaan tapi enten perbedaan. Nek sing teng masjid sing boten saged dilakoni kali musala, nggih niku siji nek teng masjid niku saged dienggo salat tahiyatul masjid. Nek musala boten saged. Boten saged. Boten kan tahiyatul musala mung saged. Dengan gantos boten angsal. Niku wis aturan. Nah bedakno masjid karo musala niku napa saking plange boten. Sing bedakno niku niyate sing wakaf. Nek sing wakaf niku makafne kanggo masjid, maka saknalika langsung di masjid. Sengaja to bentuke cilik. Bahkan umpama jek rupa tanah terus wonge ngendikan iki wis tak wakafno mawon kanggo masjid. Dengan nadiri dengan tampani, masya Allah. Tasik rupa sabing atau tanah kosong itu langsung dari masjid pun. Jangan langsung iktikaf beriku monggo boten napa-napa. Jadi boten kudu terus dadi bangunan, kudu gede, kudu apa boten. Syaratnya masjid itu pokoknya sing wakaf wis niat ndadekno masjid niku wis dadi masjid. Terus kemudian sing boten saged dilakoni teng musala, teng masjid niku saged niku iktikaf. Iktikaf niku namun saged teng ngene masjid. Tapi masjid kali musala punya persamaan. Persamaane napa? Nggih niku didamel salat jamaah sami-sami. Kono ada kene ya dan sami mriku jamaah mriku monggo, sing mriki jamaah mriki monggo. Termasuk sing saged ugi dilampahi teng masjid teng musala nggih niku kados ilmu kados ngeten iki. Teng masjid nggih teng musala nggih saged. Alhamdulillah bang kaya ini musola ini setiap Selasa pagi, Selasa batu Isya malam Rabu ini enten pengawasan fakir. Ya alhamdulillah sakit berjalan kita pun mes setahunan gitu, pun mes tahun. Tur kula paling seneng teng mriki niku napa? Teng mriki niku jenengan fleksibel saestu. Jadwalnya kan asline Selasa malam Rabu batu Isya. Tapi kadang nek kula enten jadwal istighosahan niku kula WA mundur Rebu malam Kamis niku purun. Dari saking pingine ngaji diundur sedina ora apa-apa. Masyaallah apik wong ya. Makane kula remen teng mriku kerasan. Dadi alhamdulillah nggih kula nggih matur nuwun lho nggih jenengan. Ayo sok itu ngene mboten. Ternyata nggih saged. Pokoke ngabari piye. Kadang kula enten kegiatan badhe Isya. Lajeng kemudian nggih teng masjid musala niku wau kan saged dilampahi taklim atau ta'allum. Lah niki ganjarane sing gedhe nggih Pak. Tiyang niku nek budal ngaji nang masjid nang musala niku ganjaran haji lho. Mboten blae-blae, mboten remeh-remeh. Ganjaran haji niku kanjeng Nabi sing dawuh. Man ghoda ilal masjid wala yuridu illa ayyata'allama khairan aw yu'allimahu kana lahu ka'ajri hajjin tamin. Sapa wonge budal nang masjid orang duwe kekarepan kejaba namung belajar ilmu sing baik khairan iku ilmu agama aw yu'allimahu utawa mulang. Dadi mboten namung sing ngaji tapi sing mulang nggih kana lahu ka'ajri hajjin tamin. Maka piyambake pikantuk ganjaran ibadah haji sempurna. Menak. Maka jenengan niku nek umpami enten tanggane haji, enten tanggane umroh, boten usah cilik ati. Enten delok dulure, boten usah cilik ati. Jenengan nderek seneng alhamdulillah dulurku iso haji umroh, tanggaku iso haji umroh. Lho aku kapan? Nggih niku ndonga tetep tapi tenggene tiyang sing haji umroh boten usah iri.
Nah, jenengan akhirnya terus ziarah enten istilah ziarah haji, ziarah umroh, kan nyambangi Mbak, Mas, Pak, kula didongaaken nggih, mriku mungkin saged nyusul. Oke iki biasanya kan titik ngoten niku. Nah, niku kangge kita sing ningali wong liya tidak haji, tidak umroh, mboten usah cilik ati, terus nek saged nyuwun dongane. Didongakno bisa. Kita nggih dongakno nyang slamet. Piyambake ditungakno kita mugi saged nyusul mriku. Nah, kangge sing budal haji, budal umroh, ora usah gumedhe. Ora usah sombong. Aku paling apik cah ditimbali apa aku. Ampun kula malah kiai kula matur ngenten. Wong budal haji, budal umroh itu bukan karena dia orang terbaik di daerah itu, bukan. Justru kadang-kadang dia itu orang paling jelek di daerah itu. Kenapa dia bisa diberangkatkan? Karena dia punya dosa yang tidak bisa dihapus dengan sholat jamaah biasa, dengan puasa biasa, dengan sedekah biasa nggak bisa dihapus. Bisa dihapusnya kalau dia berangkat haji, berangkat umroh. Jadi wong budal haji, budal umroh kadang-kadang mergo dosane kudu dihapus teng mriku. Lek teng mriki mboten saged mboten ngatasi gitu. Makanya kita niku ningali yang haji umroh nggih mboten cilik ati, sing budal haji budal umroh nggih mboten usah gumedhe, mboten usah gedhe. Saka ngerti kilo ditimbali apa iku mergo kita pancen duwe dosa. Sing pancen mboten saged dihapus teng mriki, ngapus iku kudu mriku. Kemudian teng masjid niku napa mawon sing kedha, napa sing angsal dilampahi. Nah, iki kadang kita sing salah paham. Siji teng masjid niku angsal tilem napa mboten? Masjid. Angsal mboten? Angsal Pak, teng masjid niku angsal. Kanjeng Nabi niku malah sahabat Ahlus Sufan, terus Ahlus Sufan itu santrine Kanjeng Nabi sing tileme teng emperan masjid, kumpule teng emperan masjid. Dadi taklim Kanjeng Nabi mulang langsung teng mriku. Kanjeng Nabi kondok teng dalem, wong langsung tilem teng mriku. Ora mulih pancen kurang di rumah, sebagian kakak sing fakir. Dadi kanjeng tilem mboten masalah. Pokoke kan tileme mboten pas wayahe salat. Bahkan jenengan kemutan mboten. Nom-nomane jenengan nek kula dereng ngrasakno. Nek jenengan Pak, teng tileme teng masjid jenengan iki. Nggih, sampai mulai wisak dole nang posoan nambani. Posoan turu nang masjid. Sampai sahur buka itu yo nang masjid turu. Mboten apa-apa malah enten sing duwe pengalaman turu nang masjid terus digendong gendruwo jarine. Ditekan jedhe. Iku yo digendong kancane terus. Wah, tapi yo turu masjid mboten masalah. Bahkan sahabat Kanjeng Nabi niku kenging perang nggih, terluka karena perang. Niku dirawat teng masjid, tidak dibangun kemah cilik-cilikan niku. Terus dirawat teng mriku, Nabi nyambangi niku ndongane muga-muga cepet waras. Jadi masjid niku multifungsi saja, mboten namung kangge salat jamaah. Nomor kali sing angsal dilampahi teng masjid tapi kadang kita salah paham. Nggih niku bocah dolanan. Bocah dolanan itu sajane nang masjid, Pak. Nggih, wong Sayyidah Aisyah niku nggih ningali tiyang Habasyah niku Ethiopia. Niku yang abuna fil masjid. Dolanan nang masjid. Kali Kanjeng Nabi mboten dipenging. Cuma kali Kanjeng Nabi wa yasturun Nabi biridaihi ditutupi ngene karo napa niku napa serbane Kanjeng Nabi ditutupi ben mboten sampai ningali wong liya, tapi ningali dulinane mboten masalah. Dadi dolanan nang masjid, malah enten pondok niku kula kesupen namine pondok napa. Bar salat jamaah niku karpete digulung, diganti matras. Terus teng niku silat, saestu silat. Mbok PSHP opo niku. Niki saestu dadi niku dolanan. Memang Kanjeng Nabi niku teng tafsir napa syarahe Sahih Bukhari niku disebutaken kenging napa kok dolanan teng masjid karena li tadrib li jihadil fisabilillah karena kanggo persiapan jihad fisabilillah. Dadi dolanan sing dalam koridor ilmu syariat maka mboten apa-apa. Normale bocah-bocah mboten masalah. Jenengan pilih bocah-bocah dolanan tanpa pengawasan jenengan utawa lare-lare dolanan tapi tasik dalam pengawasan jenengan. Jenengan pilih pundi? Nek lare-lare niku dolanan mboten jenengan awasi, oh bahaya Pak.
Karena lari-lari kan mboten enten sing ngawasi, dadi saenake dhewe. Gak iso ngontrol endi sing apik, endi sing elek. Tapi lari jenengan kumpulaken ten masjid wis dolanan nang ngono, wis sakarepmu nek wae salat salat kan saged dikontrol, Pak. Nek salat, engko wae mantun salat monggo dolanan. Oh malah ten Mesir napa ten pundi niku. Sadurunge salat nggih, sadurunge wektu salat. Niku imame masjid ngejak lari-lari sepur-sepuran. Dijak sepur-sepuran muter nonton. Dolanan. Kayak bakso dol, mboten masalah niku. Wong panjenengan Kanjeng Nabi niku membolehkan seperti itu. Tapi mboten wajib lho niki membolehkan. Nomor 3 sing angsal teng dilakoni teng masjid tapi kadang kita salah paham niku nyanyi. Nyanyi niku teng masjid angsal. Sing penting isine lirike mboten enten unsur maksiat. Kaya niki wau nyetel napa di suatu malam itu kan pembelajaran kan kita tentang bulan kerja, tentang Isra Mi'raj, betul masalah. Jenengan sing duwe napa hadro, kok latihan nang masjid atau sholat monggo. Pokok yo aja sok-sok iku. Dangdutan gak tepak iku ojo. Iya sing apik-apik mboten napa. Niku Hasan, iso tak berarti Kanjeng Nabi namine Hasan. Niku nembang niku teng masjid. Nembang teng masjid. Bahkan rumiyin nanti nembang teng masjid, sabadane piyambake nembang teng masjid enten Nabi niku nembang teng masjid enten Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ku wonge kan keren. Lewat teng masjid enten Hasan sing nembang niku dipendhiri. Podri. Masjid dibonyak-nyakan, tembang-tembangan. Langsung Hasan matur ngenten. Wa qad kuntu nasyittu fihi wa fihi man huwa khairun minka. Marmar ojo mendiri. Aku biyen winginane iku tau nembang koyo ngene iki nang masjid nang kene. Dan biyen ditunggone wong sing luwih apik timbang awakmu. Iku Kanjeng Nabi. Istilahnya kan Hasan matur ngeten. Kanjeng Nabi ra muring-muring kok kowe muring-muring, apa kowe luwih mulya timbang Nabi. Nah niku Sayyidina Umar didukani ngoten Pak oleh Hasan. Jadi pokoknya kita nek teng masjid, nyanyi atau hadro, sing isine sholawatan, isine tentang membangkitkan semangat ibadah atau isine ilmu, boten masalah, boten kudu sing Arab, boten sing kudu sing lirike sholawat, boten kudu, sing penting boten enten isine maksiat niku. Terus sing boten angsal dilampahi teng masjid, boten angsal dilampahi teng musola gitu Mas. Jadi ku ngotori, nek ngotori mboten angsal. Kaya contone ngotori niku ngidul niku mboten angsal. Makane Kanjeng Nabi dawuhaken al-busaqu fil masjid khati'ah. Wong nek sampe ngotori masjid, napa ngidul napa lintu ning buang sampah, kados ngeten iki ampun sampe ninggal sampah di masjid. Niku khati'ah, diarani kenukutan, dosa cilik lah istilahnya. Tapi dosa boten angsal dijalani. Niku sing pertama. Nomor kali sing boten angsal dilampahi teng masjid niku goleki barang ilang. Teng masjid niku nek wis kadung kelangan barang, maka ora usah digoleki. Ora usah digoleki nggih saestu. Kanjeng Nabi niku ndhawuhaken nek enek wong goleki barang nang masjid, barang ilang nang masjid. Kanjeng Nabi malah ndonga, la radhahallah, muga-muga gak dibalekno Allah. Nggih malah. Dadi sing paling sering nggih, kita niku kadang wudu kan nek beto jam tangan niku ditinggal. Nah, wudu napa beto napa ngono, napa cincin napa ditinggal wudu. Terus lali. Utawa ibu-ibu biasanya tas dicantelno kadang lali. Nek wis lali nggih jenengan bali niku mboten enten bisa golek nek. Nek rezeki yo insyaallah bali, nek mboten rezeki yo ikhlasne. Yo kelas ini kok lho pancen lho. Doleki barang nang masjid itu dilaknat kali Kanjeng Nabi. Didongakno elek malah kali Kanjeng Nabi. Jenengan wani jenengan didongakno Kanjeng Nabi. Nomor 3 sing boten angsal dilampahi teng masjid iku dodolan. Nek niku kan boten dodolan disodakokne iki. Bakso ini kok bayar boten? Oh, walah tenan nek ngedol. Aku gak boleh duwe ya. Dadi nek disodakokno mboten napa
masjid. COD-an kok nang masjid kudu iso. Nek nang ngarepe masjid mboten masalah, kangge tenger. COD-an ngarepe masjid, ngarepe musala mboten masalah, tapi nek nang lobet masjid COD-an dodolan kok kalian jenengan iki didono lahar bakhallah dijarota. Muga-muga gak dikei bati karo Allah. Nggih kuat tenan yang dodolan masjid. Terus kemudian sing mboten angsal teng masjid utawa musala niku menghiasi utawa maesi sing tujuane kangge angga-angganan, kangge sumbung-sumbungan. Masjid lu karo masjid ku apik endi? Apik masjidku menorone teko marmer ngene. Nah, nek fungsine namung kangge sumbung-sumbungan mboten angsal. Oh, cek larang. Niki larang. Tapi nek tujuane jenengan lita'zimi buyutillah mboten napa-napa. Malah sunah. Jadi kita niku nek ngeguna iki omahe Allah, dipaesi sing apik. Iki daleme Allah, niki napa niku tempat kita ibadah teng Allah. Lah nek kangge niku untuk memuliakan menghormati mboten apa. Tapi nek kangge sungguh-sungguhan antara satu dengan yang lain niku sing mboten angsal. Terus niki perbedaan yang terakhir iki. Sing angsal dilakoni teng musala, tapi teng masjid mboten angsal. Gini ku tiang junub utawa tiang wadon sing haid utawa nifas. Nek mlebet masjid mboten angsal. Normale sampai lega mboten angsal. Mlebu ae mboten angsal. Normale sampai lega. Tapi nek musala bebas. Musala bebas. Nah, tiang wadon haid wong junub nggih mboten angsal mlebu masjid niku karena kena dawuh Kanjeng Nabi. La yahillu hadzal masjid li haidin aw nufasa. Masjid iki gak halal kanggo wong sing junub, kanggo wong sing haid, mboten angsal. Lah kadang kita dilema, Pak. Dilemae nopo? Sering diwaduli kalih niki guru TPG. Sing mulang ngaji niku rata-rata kan guru ekstrim. Guru TPG itu jenengan pirsani rata-rata ekstrim. Juaran sing kakung juaran, ono siji guru. Niku piyambake nggih gelisah TPG-ne nang masjid. Tapi piyambake yo kadang-kadang khair. Engko nek mlebu masjid ra oleh, tapi nek aku gak mlebu masjid gak mulang, bocah-bocah prei. Akhirnya gak ngaji. Ya iya nek sedina tok lho wong haid itu sampai 7 dina nggih, kadang sampai seminggu luwih. Lah kan ngesakne. Nah, niki alhamdulillah kita niku kalih ulama nggih. Niku diparingi pilihan hukum. Nek derek hukum sing muktamad, sing paling kuat nggih hukum asline mboten angsal memang, mboten angsal. Nek saged dipatusno solusine napa dipatusaken badal ganti utawa dipindah teng daleme ustadzah niku wau. Nek saged nek enten solusi ngoten niku. Tapi nek mboten enten solusi ngoten kupang, mboten enten gantose kula mulang piyambakan. Terus griya kula mboten cekap dienggo ngaos lari sak menten umpami niku. Maka saged nderek pendapat Imam Al-Muzani. Iku tapi rada dhaif, tapi mboten masalah cek enten pendapat wonten. Logikanya lumayan bener ya logikanya. Karena ngeten. Zamane Kanjeng Nabi niku enten tiyang musyrik, wong kafir, tawanan perang niku dicancang teng masjid. Dibondo teng masjid. Wong kafir dibondo nang masjid. Lah wong kafir ae oleh mlebu nang masjid. Mosok wong wadon haid sing muslimah, sing mukminah, mosok ora oleh mlebu masjid. Lah saiki nek cara ditimbang abotan endi dosane antara wong kafir karo wong wadon muslimah sing namung haid. Nah niki Imam Muzani ngangge metode niku wau. Nek dipikir-pikir yo bener yo. Tapi nek kita kan dari dawuh Kanjeng Nabi niku wau. Nah umpami kok enten ustadzah jenengan kok
mucal tenggene masjid boten enten badane boten enten solusi saged nderek pendapat niku wau angsal wong wadon mlebet masjid mulang PPG karena boten enten solusi liyane boten saged enten badane boten saged dibotoken masjid boten saged. Monggo kula pesen terakhir iso ngiros niki kangge momentum kita ningkataken perhatosan kita tenggene masjid tenggene musala nggih kangge ningkataken kita makmuraken masjid musala kita niki kanthi ngibadah lan kegiatan-kegiatan ingkang manfaat intune kados ngaos napa-napa termasuk kaya bocah-bocah niki manfaate ya apa lan masjid digawe apa monggo mangke dipikir kali para jamaah kali takmir tur kula inginotaken malih masjid niku mboten gadhahi takmir mboten gadhahi wakif mboten gadhahi nadir masjid niku gadhahi Allah wa annal masajida lillah jeneng pirsani sebuaken mudhofi masjid utawa kepemilikan masjid niku mesti lillah teng Quran. Sehingga nek masjid niku wis weke Allah, kudu gawe aturane Allah. Mboten gawe ego pengurus. Mboten gawe karepe pengurus dhewe. Aku koyo ngene. Nah, tapi nek gak cocok. Kula nabi disambati ngapunten niku enten pengurus TPG. Niku mboten rukun kali takmiri. Mboten rukun kali takmiri. Nek sambatane ngenten, nek dari sisi takmiri arep ngaji ku ngrusui. Kabeh-kabeh kabeh ku malah-malih digawe dolanan pencilaan bocah-bocah. Niku alasane takmiri. Nek alasane sing mulang ngaji, lho arek ngaji sakmono akeh wong 30 35 lha lek umpama dinggono nang jero gak cukup. Akhire kadang nang jero polahe bocah-bocah di ngoten niku. Lah niku kula suwun nek kita niku enten kegiatan sing rukun antara panitia, antara takmir, pengurus, antara nopo TPG sing ngomong TPG niku sing rukun sanget. Karena kegiatan niku mangke sing oleh ganjaran kabeh. Ojo sampai masjid niku tambah dinggon padu. Ojo sampai masjid itu tambah berkembang karena enten tiyang itu mboten rukun karo wong liya, akhir gak gelem budal masjid. Gak gelem jamaah. Sing imami wong iku gak gelem. Sing mimpin wong iku gak gelem. Akhire malah padu. Padahal wong sing golek ku wal mutahabbina fiyya. Kita sing saling cinta-cintaan, sing saling rukun. Kali tonggone, kali sama jamaah, kali sesama sederek sing rukun. Karena niku mangke kangge tumbale kita mboten dituruni adab kali Allah. Mugi saged manfaat mboten kangkatan. Mangke sing dunani sing maringi napa dawuh mangke mbak kayani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.